gunung. Mbak Aneng, Mister Oi luar biasa. biasa di luar. Pokoknya Oh, ya aku nek keleban yo ngene iki Dene. Yo laku yo ngene iki, heeh. Oh, berapa meneh? Nek pas dadi ya lho, Mas. Oh, ngono. Nek beda dileboni pawange. Ini luar Oleh enggak biasa. lek dadi ora ning kalangan tapi ning amben. Bisa. Bisa meledos. Nah, ini warga masyarakat dusun Balarang. Nggih. Larangan luar biasa, dulur-dulur, mugi-mugi paling kesehatan, kelancaran rezekinipun nggih. Amin. Aku diamingi seneng. Nggih. Nambara ing ngawana-wana anggap mangut kebasan tanpa tetapi Kan polanya kiri ya begitu, kakinya satu di atas, satu di bawah. Malah pelak tipis. Wes luar biasa ini kanca-kanca. Polanya begitu petakilan, makanya jangan petakilan nanti dikira kiri. Kira Kiri. kiri. Atau kamu itu. Ini kiri beneran ini. Iya. Ibunya kiri pakai nyanyi. Kenapa aja? Ibunya kiri kan aku. Kamu ibu kiri. Ayo aja.
Ya ususku ra tekan. Nyanyo, nganggo usus punya. Kirinya jenengan pakane lemper ngono. Oh iya. Wah, penak ya, Dek. Penak. Angine sembribit. Sepoi-sepoi. Dasarnya aku ya rada ngiyup. Kowe nyoba apa? Aku mau itu undangan ora mangkat lho, Mas. Undangan apa? Jedal telo wegah panas. Jebul ning kene aku ya dipepe. Bebek garing sisa. Kowe kono, umpet kono kan aja tambah. Ora ning kene wis penak iki. Boten ngerti duit. Biasane nek dinai duit ki ra doyan. Biasane jare kembang biasane. Yo doyan duit lho. Ngerti iki apa? Iki apa? Jenenge apa? Apa kuwi jenenge? Kuwi gur dluwang lho, Dek. Ngerti dluwang apa ora? Gelem nyokot iki. Iki aku gelem nyokot. Gelem nyokot. Ora pokoke nang kantonge dhewe-dhewe. Kok ya mudeng men ya. Kok awake ora umen ya, Dek? Soale urung dadi kirek. Oh, urung dadi kirek. Oh, kudu dadi kirek. Alhamdulillah. Lah iki wis dadi iki. Matur nuwun nggih. Alhamdulillah. Terima kasih. Kosek, aku kok urung. Ya dalah. Tak urus lagi.
Wah, kok satu loh? Aku dapat 2. Dapat 3. Nah, buat jajan anakmu kok. Nih. Terima kasih. Matur nggih Mbak nggih, mugi-mugi lancar rezeki panjenengan barokah. Dipun tambah rezekinipun ingkang Ora kathah. lokak ning tambah tebak. Nggih. Amin. Mbok menawi tasih wonten ingkang badhe kiwiri-kiwiri. Monggo dipersilakan. Tenang aja. Ini lagunya adik-adik, anak-anakku sekalian, lagunya apa? Ayo manut.